tasih pindho babatan pacet. Wong kari kowe nekat padha karo kendhat. Sumbermu kaya bisa mecahke sigilikin. Mabura kaya manuk branjangan. Opat kapita kaya buntuting ula tapangan. Aku ora bakal loncat. Tentokne papan kene. Joko, Mas Anggra, ayo. Sawetara suwe lho. Ya wis rada suwe to, Kakang. Ya wong aku ngenteni sampean lho. Sekati. Jane iki ana wigati apa kok satemah kowe iki bekas-bekaske kelawan aku keng supaya aku satetemon lawan kowe ana sak pinggiring sendang. Ya piye lho, Kakang? Lah yen ning omah iki lak ya ana Kakang Joko Mercu, mesti wae Kakang Joko Mercu ganggu karo awake dhewe lho, Kakang. Lah kok ganggu iki ganggu piye? Mongko Joko Mercu kae rak ya sedulurmu tuwa. Kuwi bener. Nanging saben-saben ning omah aku iki lak ya ora bisa cedhak karo sampean to, Kakang. Sekati. Mongko iki dina aku bisa cedhak lawan kowe ana sak pinggiring sendang. Aku ngerti jroning batinmu, Sekati. Mergo kowe kangen lawan aku rak kaya ngono to, Sekati. Ya mesti wae. Sekati. Kakang. Ing papan kene iki ndak anggep ana wektu kang lodang. Ayo padha digunakake kalodhangan iki, Sekati. Padha lomban ana satraing maduning asmara. Ya kuwi sing tak karepke lho, Kakang. Sekati. Kakang Joko Ludaya. Rumangsa seneng jroning batinku. Saben dina aku bisa cedhak lawan kowe. Sekati. Tak jaluk kanthi ganing ati. Anggonmu duweni rasa tresna lawan aku. Aja nganti duweni rasa tega lan pamit. Sampeyan kira usah dadak kuwatir kaya ngono lho, Kakang. Yen kula aku tresno karo sampeyan iki ora mergo dolan donya. Umpama aku duweni rasa cubiya keng kaya ngono rak ya ora apa-apa. Mergo banget gedene rasa tresnanku lawan kowe Sekati. Ya ora apa-apa lho, Kakang. Rumangsa bejo urip. Ora ketan aku anake wong ora duwe nang wis nampa stabil katresnan. Tapi sing tak jaluk sampeyan aja seneng karo kemandun liya, Kakang. Memanismu kamu jiwa.
rekmo mama ing jagat raya iki ora ana wong wadon sing ayu kang tak pritani kejaba kuwe sekali. Tenan Kakang. Aja tansah gawe aja adoh-adoh cedhak kawerahku tak kandhani. Sekadi. Iya, Kakang. Mongko iki dina kowe rak lagi wae ramban goleke pakan sedulurmu Jaka Mercuk. Neng sekirane iki mau wis entuk rambanane ijo-ijonan apa durung? Wis entuk nanging ya lagi mung sithik lho, Kakang. Dadi lagi wae oleh sithik. Heeh. Lah nek pancen oleh sithik ya padha dibajotke mengko tak rewangi. Goleke pangan lawan sedulurmu Jaka Mercuk. Lah iya iki mau lak ya tak kongkon sampean ngewangi aku lho, Kakang. Monggo nek panci kaya ngene kuwi Jaka Mercuk rak durung mangan. Mengko yen nganti wetenge luwe, mesti Jaka Mercuk bakal nesu. Nek nesu aku lawan kowe mesti dadi sasarane.
apa mbok menawa ning kene kok gelem ana kowe. Ngono. Iya. Kene, Jul. Kakang Joko Merjo. Iki pakananmu wis cumepak, Kakang. Yen to pancen wetengmu luwe, iki ngoro agendang dipangan. Oh, wis kadung tak ripno, wis kadung tak jimpono tebon, kudune mbok pangan. Oh, Kenapa sampean ora lesu lho, Kakang? aku njaluk mangan daging menungso. Oh, ngene lho, Cung. Kowe ku aja ngangelo paklekmu. Kowe ku wis tak ripno, tak golekno godhong-godhongan ijo-ijonan yo isih panggara gelem. Alan. Lah kowe kok ora gelem mangan ijo-ijonan iki terus ki njaluk apa? Njaluk daging menungso. Yah, ora ana bakule. Oh. Aja daging menungso ya daging wedhus. Ora ana bakule. Oh. Njaluk getih sapa? Didih ana. Golek. Ora sago. Oh. Ada dipangan. Ada dipangan. Panganane Kakang, pangan sakanane kuwi lho. Panane ana ning jojonan ya pangan jojonan kok apa. Wis Aku ora doyan. No. Kowe ku aja gedhe-gedhe wae. Lah kok ora doyan iki njur arep pangan. Aku kok goleke papan daging mentah ora. Kowe iki aja aneh-aneh to, Kakang. Nek lumrahe kebo iki sing dipangan mesti ijo-ijonan. Kok dadak njaluk daging barang. Kok goleke apa ora? Oh, ora sago, ora sago. Wis kok percaya aku, ora sago. Carane goleke. Ini. Sampe apa no, Kakang? Aku mati saiki apa tak? Aku tak mati. Aku mati. Kowe iku malah gawe goro-goro. Kowe iki calon istrimu ya, Cung. Mbok pateni ngene iki terus piye? Ayo dong. Aja patake. Aja dipatake. Iki mati ta udah iki kok butuh. Mati. Wes. Titane kowe yo. Kowe titane kowe. Papat do ta. Anapa? Lah kok napa-napa? Sampeyan iki tak anteni sekeso ora ana bali-bali. Siapa kani Pakne? Elon to Pakne. Aduh. Ayo. Kene-kene lungo kene. Kene iki lho. Aku arep nesu dadi rasi go nesu perkara sampeyan niku. Aku iku tua-tua ora ayem. Tua-tua urip kok lakone ngene to, Mbokne. Ayo lakon apa to, Pakne? Nang ngono kok iso takok iku piye? Lah awake dhewe iki mangan ya wis ora kurang. Apa meneh sing dipikir? Ora kok perkara kurange pangan. Papan lan sandangan. Ning jenenge wong urip ki lak ya perlu kumpul karo tangga.
Nanging nek sebenarnya aku kumpul ning ati lara. Loh, Lah kok lah loh. lah kok ning ati lara lah kira tau padu karo tangga lho Pakne. Ora kok perkara ora rukun karo tangga iki ora. Lah kok lara ati perkara. Nanging keluargane dhewe iki duwe mala. Kala ngopo to Pakne? Anakmu lanang mertu. Oh. Kaya ngono kuwi dadi dedongengane tangga-tangga. Saben do grombol-grombol dedongengan sing dienggo crita mung perkara anakku. Aku anggere cedhak terus do meneng. Tak tinggal lunga ya dirasani meneh. Suwene-suwe aku ora kumpul karo tangga. Gara-gara anakku mertu. Biyen kowe iki lho lairno mertu iku piye? Lho. Lah ngono kok malah takon aku lho Pakne. Lah sampean ki dhisik gaweke piye kok iso nganti kaya ngono kok malah. Lah ya mulane kaya duwe anak wedok perawan. Iki ucap-ucapane arep dadi manten. Ngono iku jenenge calon mantumu. Dolan rene kok ora tau gelem. Jarene wedi karo mertu. Lho ngono iku nak nganti sesuk-sesuk dibatalno ngono ra piye aku ra isin. Lho ya aja ngono to Pakne. Jal. Ning anakmu wedok iki wis kandha kok. Piye? Jarene iki cah lanang ya seneng tenan karo anake awake dhewe Pakne. Lah to. Sedelok meneh wong tuane iki arep rene, arep ditontoni Pakne. Ucahe ning ndi iki, Mang? Mbah. Lah mbah nganti bedhong nyamene ya urung bali. Aku iki Ora mbok goleki, cah wedok lho. Bocah kok ora tatanan teko-teko iki mbok sing alus kok bengak get-geti wong. Bathukmu ki anget apa piye to, Kek? Kowe kok bareng karo anakku wedok. Lapo, Mang? Do lapo? Lah, wong niki keweden. Kowe iki wis gedhe tuwa kok ana tembung wedi iki lho, wedi karo sapa? Kalih mercu. Lho mercu iki saben dina rak ya cedhak karo kowe. Wong kowe kuwi sing tak patah. Kowe sing tak percaya ngrumati. Lah wong bendina ya awor kowe seratine ya kowe. Lah mercu bengah kula wedi. Lumrahe nek bengah tegese bengok kuwi adate rak krana wetenge luwe. Nggih. Lah iya, Mpun kula wenehi suket boten purun. Kula wenehi tebon boten purun. nek menawa kepengin mangan kaya mangane lumrahe wong, njaluk sego yae. Boten. Mangane niki genti. Gentine niku daging menungso. Piye? Niku saestu kok. Kowe nek ngomongi aja aneh-aneh tak idoni kowe kok. Nggih, ngombene niku getine manungsa. Oh ya tak tutuk piye? Aduh. Kowe iki ora usah golo-golo wae. Kahanane mercu wis gawe bingung. Lah kok malah kowe kandha kaya ngono? Piye Dik? Kuwi bener lho, Pak. Sing diomongno lek Pakel kuwi bener. Benere piye? Malah Kakang Joko Ludoyo saiki wis dadi korbane kok, Pak. Calon bojomu. Lodoyo.
ngono kok ya ora iso ngandhani to kowe. Ra yo iso diomongi mercu. Pun kula omongi, malah kiambake muring-muring tengah desane kono. Obrak-abrik pasar. Kok ora kowe sisan dibladok. Aduh. Kalau ngomong iki. Bocah ning ndi? Bocah ning ndi? Raupi dalane benange. Minggir, minggir. Minggir. Tak imbuane iki. Marcu. Cong. Sawangen bapak karo mbok, Cong, eling, Cong. Aja ngene kuwi arep nyekakno nyawane bapak ta piye, Cong, Cong. Kaget aku. Pakne sabar, Pakne sabar, Pakne. Iki piye? Aja diamukno kowe. Aja. Alah, ya. Mongon. Iya, mau jare bar mangan. Kandhane paket. Kowe mau mangan ijon-ijon. Yo kok Kowe mau ngombe banyu. Omonge jare kowe njaluk mangan daging menungso. Ngombe getih menungso. Aja ngono to. Aja gelem mangan. Yen mangan daging menungso. Lan aku gelem ngombe. Amun ngombe getih. Iya. Wong kowe kuwi anakku. Mongko pamondamu kaya ngono. Ora ketang angel tur abot. Jejere aku wong tuwa tetep nuruti anak. Kowe njaluk jatah pangan daginge menungso. Iya, Pak. Golek pangan wujude menungso iki ora gampang, ora iso ampiak awur-awur sak kecekele ngono. Aku golek Mula ya enteni ning guri sik kono ning gandok kuwi. Engko tak golekno. Kadang sik, kadang sik. Tua-tua kok malah nemoni lakon kaya ngene to, Mbok. Lapa tenan iki, Pakne. Biyen dosaku iku lho apa? Nuwun. Alah, get-get iki wong ae. Kula tak. Alah, yo. Iki bangsane apa neh iki? Bangsane napa kowe kok? Sandyangane kok pating biar. Sapa iki? Nuwun sewu kek. Ora ngerti aku, Pakne. Menapa leres mriki ingkang dipun wastani pertapan Gambir Seketi. Nggih, leres. Kula niku praboting negari Majapahit. Punggawa Majapahit. Nggih. Sinten? Nun, Sinten? lho, dika niku panling pripun? Lho, Apa anane Pangling suarane aja pangling karo rupane. Amun pangling rupane aja pangling suarane. sinten ta? Kula Haryo Jejetan.
ngene wong urip iku bejane dhewe-dhewe kok. Iya, iya. Nasibe beda najan padha-padha menungso. Nggih. Nasibe apik kok. Mboten ane mokal. Lah iya. Menawi Kakang Ki Ajar pamengger pangling wong pancen rumiyin kula nggih ngoten nika jenengan pirsa piyambak. Lah iya bareng dadi wong pangkat ketengen karo Kanjenge Majapahit. Nggih. Nyawang wong kaya aku niki ya ora kaya wong ya. Ya, Pun kados ngaten. Aja ngono. Kala-kala ki tilik dulur. Ngoten. Ha iya. Nggih sepinten kalampatanipun sederek neh. Kan sowan kula wonten Gambir Sekethi. Wong panjenengan niku tiyang sepuh. Iya. Nggih kula maturaken sungkeming pangabekti kunjuk. Iya. Tiba sepadha-padha. Bakune padha waras, padha slamet le padha urip. Pangestunipun. Iki mau tenane liwat terus mampir apa pancen ngelengno mara rene? Nggih kepareng kula badhe bloko suta. Heeh. Sowan kula wonten Gambir Sekethi kala wau cethanipun nggih kesasar. Oh. Iya. Penggalih ujug kula golek panusen. Ping 3 kaleresan kula saged kepanggih kalian panjenenganipun Kakang Ki Ajar Pamengger. Tembunge kok golek pengungsen. Nggih. Tegese ngungsi apa ning Majapahit ana bencana? Mboten. Ngeten Kakang. Heeh. Majapahit niku wonten dardah perang gedhe. Oh. Majapahit bosah baseh pindho babatan pacek. Krana agengipun perang. Lah perang kala wau ingkang dipun timbulaken Bupati Grati Bandar Subali wedal menika dados adipati Manglung Tingal. Balelo. Oh, ya. Lah terus Kelampahan perang ageng Majapahit kapracundang. Lah niki nggih tiwas keleresan. Kula badhe atur kabar. kabar piye? Risakipun negari Majapahit Iya. Prabu Bromartunjung ngawontenaken Giri Seraya. Sinten ingkang saged mbondo Adipati Bandar Subali ageng Mejahi niku badhe dipun ganjar jumbuh kalih lelabuhanipun. Saka tandange Bupati Bandar Subali nganti ndadekake bingunge Ratu Majapahit. Ngaten mboten tepat. Teman Prabu Bromartunjung anakake sayembara. Nggih. Sayembarane kaya ngono kuwi mau. Nggih. Ya. Menawa pancen bener kuwi sing dadi sayembarane Ratu Majapahit, aku tak melu ngleboni sayembara. Wecaning dawuh napa sampun dipun penggalih kanthi wenging tetep wicaksana. Wis, Panjenengan niku piyayipun sepuh. iya. Kok wantun ngacungaken asta pupu sayembara menapa badhe kuwawi. Sing mupu aku mengko sing nandangi lak ana dhewe. Oh ngaten. Nggih. Aku mupu sayembara iki ora arep-arep opah. Ngoten. Mergo aku ngrumangsani urip ning Majapahit, Nggih. parandene Majapahit ora tentrem. Nggih. Kepingine melu-melu
nentremake kraton Majapahit. Eh. Kuwi wae nek kuwawa. Dene upama ora idep-idep aku korban ngono. Matur nuwun. Menawi ngaten panjenengan tiyang sepuh Ya. ning boten singlar saking kami Jawa. Ya, Dening Trawaja dawuhipun Kakang Ki Ajar Mampir. Keparenga kula ndak wangsul dhateng negari Majapahit mangke dados atur kesaken. kok susumen. Mboten menapa. Ora nginep-nginep kok 3 dina apa piye? Sampun. Urung disuguhi lho. Alah pun mboten apa. Iki ana tamu ora disogati malah ngowoh ning kene. Ora kangen sambel pedese Mbak Yu to. Alah. Mangke mindak dipun antu-antu. Oh kaya ngono. Prabotipun negari. Ora tak tunduk lho. Mboten. Ya wis, Kula nyuwun pamit. wong padha perlune kok ya. Kula nyuwun pamit. Yo sing hati-hati yo yo. Menawi wonten kaludanan mbok inggih ora wonten. Ya ngono, sering karo wong tuwa sok-sok teko kene. Nah, Ketang wong desa ya aja lali to iki. wonten Tenan pamit. lho yo. Kula nyuwun pamit. Sok Pamit karo aku sedilu, pamit karo bojoku kok ngono. Ala wong karo adine dhewe arep ngopo, Pak Ne? Kowe iki anggere ana wong lanang rodok mentere sok ngono iku aku. Ngono anakmu. Iya sing hati-hati yo. Nggih, sing hati-hati yo. Pak Ne, sampean iki aja aneh-aneh lho. Aneh-aneh piye? Aja gawe was-wase wong wedok. Ya apa? Lah sampean iki wis tuwa, mlakuke nganggo teken. Lah kok ame ngeboni sayembara iki lho Pak Ne. Kowe ora ngerti karepku to. Karepmu piye? Aku nyaguhi mupu sayembara kuwi krana bingunging pikir perkara anakku lanang mertu sing muntah mung tansah njaluk jatah mangan daging lan getih menungso. Lah terus Upama aku golek ya nek iso, nek ora aku iso ditutuh karo mertu. Iki sisan gawe mercu ben golek pangan dhewe, ben lunga ka omah, ben ora bingung wong tuwa. Kula ikhlasno. Ya. oh iya. Ya Pak Ne, ya. Sebelum dirungokke anakmu, Pak Ne. Kalau tamu mau ngamping. Terus iki piye Pak Ne? Arep kok piye-piye kaya anak lho Pak Ne? Ya wis. Urung nganti tak kandhani. Ning nyatane mercu wis dingkek saka mburi. Perkara nggonku jejagongan karo jejetan. Sambung kalawan sayembara ing Majapahit. Ben ngiras pantes dadar nasib karo golek pangan dhewe. Do ning omah tak tutne.